Ayo dong, sampure. Giliran sopong adek. Bakul gedang nanggap nang beli 1.000. Kok nendok? Ayo konco dumandang to suko suko. Ayo, nanti bulan mang. Abrai. Gagong putri manunggal dadi sawiji. Ayo kota gawe panglipur sing bakso. Guyub rukun mure luhure budaya. Seni karawitan mulya laras ingkang nami. Dipun sesepui piyanton iki Idrusani. Mugi-mugi budaya bisa lestari. Rina wengi rahayu sakrami-rami. Kula sakit-sakit mawon. Munglong gendong ojo kapan poso. Eto pil cepulane tak sama potret. Arep madang sambel petis. Yen golek bojo kudune sing ireng manis. Sing ireng manis. Arep madang lawuh jangan kepiting. Harap madang sayur kepiting lo kakak. Yen golek bojo sing tukang soting. Sing tukang soting. Aduh, aduh kakak. Golek menco milih sing dawa-dawa. Golek menco milih sing dawa-dawa lo kakak. Yen golek bojo kudune sing Jawa. Kudu sing tresno. Golek menco diwadahi ember lo kakak. Yen golek bojo aja suka ngelecer. Ngarep madang
terong ora ana terong harman dagangane terong golek bojo aja suka Jerman Ipin
mong siro tan sate henti sopo wong ing sing ra kesengsem yen disawang kok mesem-mesem asem yen kepencut aja nganti kebacut mulane mak ya sing eling aduh nimas wong ayu lan jarmai pi aku mung sing